matane sok. Iki piye, Ben? Yo gini mbok tangisi sak kloron. Penyantiku kan niku karo Yo gini aku ati kon nanging karo aku wis tiga men aku. Apa kowe ndaluk tak ketok nyawamu? sampun matur naik Gusti Putri menika mboten tumindak sedhek. Kowe apa ngerti? Kula menika dados abdi wonten dalam kepat. Kandamu goro. Mboten.